Ayo wangun nek dadi Bagor Brand. Nggih, niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ya rasa lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ora kena lara ati ya. Ya kan mami gak dikai Bagor Brand terus lho. Sing Kaya ngarani- apa ta wujude kayak ngapa? Ayo meng wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, pakan Bagor Brand. Aku ada pakan. Heeh. Piye? Setuju ora? Teneh kaya do madai kabeh nek aku ada pakan ya. Ayo meng kari blerek sithik terus koro-koro. Jenengan wae ketake ngene duit Mas Fajar ya. Lah wong aku ki wong blobo-lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Nane ya paling ming juga kon saweran mau to. Matamu karo ora iki lho. Apa ta? Wis bukaan tas Lah wis sing kon buka. saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki iki lho. Lho kabeh lho. Ora nganggo duit mau to. Tuh ajake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radine pada cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon ngekeki sapa? Aku. Kowe nang kene iki nyambut gawe apa ngemis? Ya nyambut gawe ya. Ha, nyambut gawe sing entuk amplop kok dadak kekeki. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Lah. Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden ki pendapatane lho oke lho. Totatin kae nggre nyanyi ana sawer 200 jaluk 200. Engko plus amplop pira. Kuwi oke nyodo meri. Lah aku tak sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Sinden dibagi kok. Oh, wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lah aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok naik selawe ora. Iya. Wong cethile ketokmu lho ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi aja kuwat. Piro? Ya wis sak karepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-elek nyanyi kok. Iya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa gerajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyekke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ras kocor-coran ambruk ya. Iya, lagi cengok kene Mas Gobak. Dadak benake sik. Kesuwen nek benake sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku kok apik ora apik mesti ming 20. Ora wis iki 20 iki kek wondo wae nyontone. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Tapi ya tetep ireng kowe. Iya. Ya wis kae. Sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Ya. Lumayan 50. Ayo. Lagi bawa mboten? Nganggo komplit kok ya. Senengane Ya nganggo. nek komplit 200. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Iku iki ming mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundara Pras ora. Tetep swidak. Semindak nek ora payu don kene ya, Bu. Iya. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur. ya 200 ning nirokke cengkokku lho. Sing endi? Ayo kingko. Lingsir yang Lingsem piye? apa? Lingsem. Lingsem. Lingsem iki apa?
lingsem yen kemutan ngono kuwi napase ora pedhot 200. Waduh, aku napasnya cekak ya. Ayo ora urusan aku pokoke gerone. Lingsem yen kemutan Dipedhot sithik ra apa ya? ora mau pedhot titik kagol koyo. Aku ra iso nek dawa-dawa. Amang. Sithik to. Gah, Sithik. emah ku senengane kok maksa to. Lah ya aku ora tekan nek sakmono. Tekan wae kok. Lho, kaya padha muni tekan wae. Lingsem yen kemutan. Salah, salah. Lah? Lingsem yen kemutan. Iki nganggo mandek lho. Nah, aku sik mandek ora apa-apa. Lah piye? Aku uri. Kowe nek kowe aja mandek, nah aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ora tak ambil. Weh, kurang ajar to nyeluk dalang kok. Lah ora bukan dong ramu kok tinggal mengo. Ayo ben ya ora apa-apa. Aku sok tak tinggal mandek, sok tak tinggal mengo barang. Piye rasa baleni? Ora, aku Nganggo mandek ning ya. butuh 200 ora. Ya butuh. Lumayan lho mbangane keruk wedi. Aku gak ngerok wedi gak. Ayo, kok keruk wedi. Lah aku sak durunge tak disinen rak keruk wedi kali Praga kae. Oh, karo sing lanang. Sing nyemplung sing wedok. Oh. Malah tatin sing nyemplung, tatin sing lanang ning dhuwur nampani kae kronjote kae. Sok. Terus dhek nengah meneh kerubio. Kayak yuyu kakak. Ombake dadi gede banget ya awake semono to. Kerubio. Terus nyilem blumpuh. Sedelo kae munggah wis nggo wedi nang sirahne gluwa. Aku ndelok saka jembatan kowe ngopo, Tin? Ajeng gawe kamar Pak. Mesake gawe kamar kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Kerubio. Ha mbok bojomu sing nyemplung. Ampun mangke ndak ilang. Kok ilang? Adikom suwe banget. Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin rak tanpa iso kesilem, lho nyilem ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa kah? Hah? Lingsem Bahasa apa? yen kemutan. Iya. Ya nanti. Nembang. Sida kuwi mau. Ayo. Gak. Iki lho tak cepake. Mau gak? Ning rasane kok ndak malah tekan dinding kok ayo maju ya. Pak, pundi, Pak? Ini wis entek aku njukuk tas. Ayo aku lek ora sugih-sugih ngono kuwi. Saya kurang sugih piye? Mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan. Ning wis apa tak ikhlase wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu cambangan aku berjuang untuk seni dan budaya. Beltut. Ala sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Ah? Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane ngapa? Nyatuti ndekku barang. Adine aku meli duwe mobil kayak iki. Adine aku kuwalat kok. Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkel nah. Apa? Aku pikirku iki mergo tak catut iki apa ya. Iya. Nek ora apa-apa saiki wis dadi ya wis tak tebus. Iya, ya wis ben ora apa-apa.
Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatut ya. Jenengan dadi celeng bareng to? Nyeronggo cengelmu iki. Lah mau muni piye? Jaluk tak seronggot ya kene. Kan iso nyilem. Aku iso ya rasa mbak seronggot. Tak kira nek tukang celeng kan jatilan kae. Ayo ben. Lingsem. Ya biasa wae wis rasa jaluk-jalukan duit. Lah ngapa? Tak tekor. Ora wis nyo. 200 e kok. Tak jukuk tenan. Kok sik. Kene. Oh, dosa kowe. Wis kena aku. Kowe tak andani ya, kowe kelingan ora kae. Apa? Kowe sinden nek wani karo njukuk dite dalange didanono. Ngapa ta? Arepmu aku wis ora omong werna-werna. Aku ora cepet sing siji ya kena ya mah. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Ya nggo tuku apa ta apa ya. Dilebokke kas. Go nyelek. Ora nang kas ijan. Yo mangga. Lingsem yen ke Kene iso. Ayo jengkokmu wing tak apalke. Ora dang mantuk-mantuk e. Ayo suara kok. Ora ana wong nyara kok. Maju mundur iki ra ono. Ya. Neno. Sesawangan kok. Hah? Sesawangan. Lelampahan. Kok ketik sapa e? Cat sapa e? Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet 100 e Kene disaut. pendak dina cerewet gue ra dikai. Oleh ning bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ya. Panjang cindennya terus tak bajing-bajing kaya ngene iki. Timbuk gak meneng. Bajing moto ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ayo terus. Lelampahan kang tresna tulus nadyan ing bab asmara Ya. Yen liwat aku kelingan. Monggo, ya. yen liwat aku kelingan. Ya. Matur suwun. Matur suwun nggih Bapak Ewa sing nyawer nggih. Kowe lah, ana sing nyair to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Iya. Merganya pelit ya? Enggak. Situ kan sudah nyaut duit saya. Nah tadi kalau nggak nyaut nggak dapat deh. Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo kok. Oh iya. Loh, anak sing arep nyawer loh. Oh iya. Nggih Mas, monggo nggih. Nggih. Hatur nuwun nggih Mas, mungkin rezekine kathah. Oh, ngono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalam kondang kok nyawer 100
wae muni-muni wae lho. Isi nona nek arep penaman lho nyawar 200 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis lah. Kalau kayak air meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk. Oke. Iya. Wah ya lumayan untuk pendapatan wis sesuk ora keruk wedi. Heeh. Ora nyemplung kali. Ya ora apa-apa. Ya iki pamundutan ku diponto-ponto ya, Nak. Ya. Asan dadak kesusu-susu iki waranggana nggawa 8 nek ora 7 jiro lupa 6 tu 8. Ya 8. 8 no. Kanca-kanca komplit-plit ora ana sing izin babar blas. Nganti eneng sing tenguk ning ngarep sound system. Mbuh kae rombong aku apa udu. Kae jane ngedep apa kae instrumene apa aku tak takon. Wong ngono kaya njaluk amplop ya. Iya. Kancamu pancen luar biasa akeh. Lah piye? 17 ana. Iya. Mongko umume wong nabuhi wayang iki 18 wis cukup. Kancaku 17. Iya. Ya ngene iki nggoku ngrengkuh wong sing rada keserakat-keserakat. Kowe iki ora mbok omongane sing apik. Mesake gandeng ora ndi gawean ngalor ngidul delongap-delongop. Kowe iso nabuh apa iso ya melu. Ya ora apa-apa ya mak iya. Ning kok sapa engko nek malam utawa tanggal 17 Agustus kae do payu. Ya mongko ana sing dipamit gayane kepiye to kepiye ya iso ora apa-apa ya. Nganti kancaku sok nganti 20 sudon 7 ya ning isih cukup. Mula aku gawe kanca ki sak oke-oke no. Dadi nek upama ana sing izin pas sasi rame iki tak klumpukke tetep iso ngukup. Gamelan semene iki iso ditabuh kabeh. Ya, aja dipres. Kon duwe kanca rombongan pres 15, pamit loro pecah ndase wis. Bingung lek arep golek ijol. Ya, ngono ya. Ngene aku pamit 7 ora masalah kono. Ya. Isih cukup. Pamit 8 isih cukup. Ya. Pamit 9 isih cukup. Pamit 10 golek rombongan liyane. Iya. Rasa kuwatir. Iya. Ya diaturake. Caping gunung sik, ya pamundutan saka sapa iki mau sing ora kleru. Oh, Mbah Gita Mandalika. Iya. Iki mesti piyai seneng budaya kita lho jenenge Mandalika. Iya. Mandalika. Caping gunung, ya sing nyekar Mbak Ika, aja Mbak Ika digenepke sinden 8 kabeh. Mboko siji, ya saka Mbak Lian iki sing mepet awake dhewe Piyai Kebumen iki monggo Mbak Lian dipun aturaken sak larik ya saben bengi monggo Niki Pak Dalang nggih saniki kok omongane nganggo papak Kebumen ora ngapak ora penak oh iya monggo saben bengi nyawang konang sampean bar napa kok untune slilite akeh banget. pripun Oh. Kenapa sih? Slilite akeh tak kira nek slilit bol nganu dibehet kaya nek men ketok ayu wong wedok iki kadang kala untune wis dibroncong men ketok ayu. Iya. Mata-matane dikala men ketok ayu. Iya. Monggo. Saben bengi. Ya. Saben wengi nyawang jere geser salarik melu kula niku penak iya ming nembang salarike bayaran full ah iya yen memajang ya yen memajang mau nganggo mong karo monggo
Jejere Mbak Elisa. Wah, kacamata bayane. Ben to. Ben ketok pinter ngono lho. Apa? Wong kacamata kok ketok pinter, Lah, kacamata ketok ya apa? ketok cadok. Ketok matane cadok. Heeh. Ora iki ora minus ya, mung ben rada ayu sithik kok. Oh nganu to, variasi to. Variasi ya. Oh, ayo ra apa nek arep luwih kondang kacamata jaran. Iya. Wah, ya ben lurus terus engko aku ora iso ndelokke kowe piye, Pak? Ora apa-apa. Ndelok aku wis jelek. Kembang Wae. Siapke parian engko ndak Mbak Lian gragap. Ya. Gunung kagem Dusur Desa Sendang Tirta. Ucapan selamat ulang tahun. Ya. Gunung Ya. Mbak Iin. Ya, mangga saka Kali Gesing. Ya. Bakule duren. Ya. Iki bakul duren tenan. Wah, harus muni belah. Ya. Ngersakaken, Pak. Ora. Bayar Ya kok. wis. Tiwas mangan akeh banget bur ditagih dhuwit. Ya. Pacitan Sarwi Jana. Ya. Yes. Nah, jejere yo Bagor Brand. Aku isih kelingan ya, ora tok pujak-pujake lali kok tin aku. Mumbengi dunekke Bagor Brand. Yo. Ya, mulai yo saka Mbak Lian parian kagem Desa Sendang Tirta kene kiye. Aku ora iso basa Kebumen yo ajar alon-alon untung riwangku basa wong riwangku saka Kebumen. Nggih, grotal gratul kula le matur nggih Pak nggih. Ora ngapang. Blekutuk. Napa? Blekutuk. Kaya dikum wae mlebu. Niki kula pun cetha dereng le matur. Pun cetha wis apik banget kaya Niki kowe. kula niku dikomen niki. Dikomen karo sapa? Nggih, kami sing nonton enten sing komen, "Mbak, nek nyekel mic aja dibekep nggon ndase." Kowe le ngomong ora genah. Ya bener kaya aku Kula kan niki kaya niki. Gondase, terus lek dibekep gondase ki rasane kepriwe ki ya? Maras mbok gigal Pak Dalang. Apa? Maras mbok gigal. Gigal ki apa sih? Tiba. Wah, gigal tiba. Tuli tekan kene ora gedagar-dagar ya? Nggih, gedagar-dagar tetepan. Gedagar-dagar iki kesusu-susu. Oh, ayo padha ngombe dagar. Iya. Jenengan remen kedagar-dagar mboten? Wah, keseneng kula anggere krungu tembung gedagar-dagar ki marahi atine seneng nyonge. Mangga parian, Kak. Iya. Tuku klopo Tuku kelapa ning Kutha Arja, neng Kutha Arja. warga Sendang Tirta, Warga Sendang Tirta, tentrem raharja. tentrem raharja. Ya, wah, jan apik nok pariane. Ya, Mbak Ika. Ya. Aja pucuke sing dicekel ora. pucuk iki sik pundi? Pucuk kene. Aku mau Bongkot. kene. Ah iya kuwi jenenge pucuk, nek dhuwur ki bongkot. Lah kon ngendi? Ayo tengah-tengah. Iya. Ngeten, Pak. Wah, jan mantep kok. Enak. Tuku semangka. Tuku semangka
loro cacahe loro cacahe mugi warga sendang tirta mugi warga sendang tirta tansah tentrem margane tansah tentrem margane ayo Sa Oh, sabar no. ayo iya, aja tok lek iki penggemarmu iki Oh iya, siap. ayo lho oh sing ning ngisor son kae to Sa Iya. kok tuwa Sa penggemarmu Ora apa-apa ya. Sesuk wedangan ya, Pak. Waduh. wah bungai itu aja iya ya Golek buta. Tak kon nambal ban. wah golek buta kok nambah ban ora apa-apa tarikan iki bebas sing penting artine mangga mugi warga sendang tirta tansah lumintu karaharjan tansah lumintu karaharjan yo Mbak Iin mangga arep numpak kereta arep numpak kereta lah kok mlakune mundur lho ya ora apa-apa wis bebas wae pokoke terus desa sendang tirta adil makmur adil makmur iya candak pisan ur ya adil makmur ayo Bren Sapa ta wi sapa? Sapa? lho lah kowe iki ngrumangsane ora wong dijenengi Bakur Bren kok Ora ya ayune kaya ngene kok. piye Ayune kaya ngene kok Bagon. wah ngalem ndas sepur kowe Lah arek ngalem ndase sapa? ndasmu ya Ana ula Allah coklat rupane. coklat rupane Mugi warga sendang tirta lancar rezekine. lancar rezekine yo Mbak Ayu ya ana ning neng guwa nang guwa nang guwa ngapa konjur anteng awe ora tok pikir sik kok tenang ming makon golek tembung sendang tirta terus nang guwa mboten ana terusane ana terusane apa kok peteng banget terus mugi warga sendang tirta tansah diparingi slamet saya rono saya angel soalnya iya nih apa yo neng cempuri waduh iki kok cah sabane kono iki lho ngapa dodol kacang koro terus laris murah kok ayo Pak diskon mugi tansah lestari warga sendang tirta apik ya terakhir yo ya digongke ning Parangkusumo aja nyebut nggonmu mbiyen ya dodolan apem ayam tentrem mesti ya ta konangan kowe ya wis tok sebut ayo diteruske kok piye to sendang tirta ayam tentrem ngono kok mentekan apem sugeng kok sikil tak omong oh iya sugeng ambal warsa dusun sendang desa ulang tahun desa kok dusun sugeng ambal warsa desa sendang tirta ora nesu tentrem konjur ngoso lah kowe galak oke kok ini haluse kok galak lho yo ayo Bas ayo sayang aduh bocah kok kaya ndro-ndro ayo ngger yo nak mu kok mu
Sugeng ambal warsa desa Sendang Tirta. Mugi tansah ayam tentrem. Ayo ngono kuwi lho. Iso meranani ning atine para lenggah ora. Mugi susun Sendang Tirta tansah ayem tentrem. Kaya ngusul nek dijengkok ra penak to. Mugi susun Sendang Tirta tansah ayem tentrem. Nganggo ditrilke. Ana Sudan ya. Tiba sapa mau? Tiba Mbak Ayu. Ya, monggo diaturake. Panasudan udan panas aleng-aleng capek Monggo kanca-kanca misowa capek ya nadyan wadon ya alon-alone nggo nek ketrikel iki soalé meng cah neng ringrut mau tak dandani Nadyan wadon sarta oh ya iya Andel aku seneng lho nglumpukke sindane dan-edan ngene iki lanang ya rambutmu semiren abang sesuk. Nggih. Pirang kabeh kuwi. Nggih. Yo, cek. Cawete yo abang. Sik. Wis mikmu nekno jejermu kae. Kampleng sisan kowe. Langsung ceprot ngono. Ah ya wis. Piye no karang ya ora nganu ora mangan sekolahan. Iya. Ya ora apa-apa. Kuwi yo blesteran no. Oh. Bapakne Panggang mbok Netrawana. Padha wae kuwi yo Jawa kabeh. Ayo Pras. Kinumane banyu Rampung keyu, mangga. Dek, jaman berjuang. Gondang tekor. Ya, terus lagu-lagu panyuwunan yo mak. Iya men rata kabeh. Mangga, yuk.